Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu lagi dengan Biting. Apa? Aku dikenteni bocahku anu. Apa mau? Arek dodolan iki lho. Saiki jam piro? Kowe baru ning ngeboke barang kowe. Lah iya, kan bocah cek rene, arep rene iki. Wong karo enek kabare. Bocah manyaran to? Penyaran. Salah sanyaran. Sanyaran. Dalah. Terus wingi lagi training. Training to, kuwi tak kandhani apa ngomset terus dodolan. Ning yo padha wae nganti saiki yo cek. Lah iya. Kowe ngandalke ya salah sanyar. Tuh lho dodolane grumpiang lho. Wis tak nganu lho, apa jenenge wis tak apa jenenge kuwi tak ajari to. Apa ning gone toko iki piye. Terus kemudian carane apa ngomong ning gone outlet iki apa. Tak sing pemilik outlet. Terus lah carane ngomong iki piye? Yang aku cangkem biasa. Bahasa Indonesia. Ya jelas mau kan gebokan. Ora to. Maksudnya sekolah bentuk ora to jare ya. Tetep aku cangkem ngomong ngono kan. Bapak jenenge sopan santun, salam. Salam sapa senyum. Ngono-ngono kuwi kan. Kanggo dirapa ditawar ora ya. Ora. Jadi kan piye carane barang kuwi iso mlebu. Ngono kan. Barang kuwi mlebu bulan. Yo mlebu ngene toko ngene outlet. Kan tetep buku jenenge iso dipajang ning ngono barang kuwi. Sering didol perorangan langsung ra iso to. Iso oleh. Oleh. Ora ngono wae, Pak. Lah kan efisiensi to. Lho kalau dodolan anu jan ember itu susu lho. Ah. Dua. Saya malah anu lho. Kuwi ati bocor. Wah. Ora bocor. Lah ngono kuwi. Jase sing bocor. Ya cepet ngono kae. Itu cepet kuwi. Cepet remuke amyange. Lah ngopo? Lah diantem-antemke ngono. Lho, yo ora digantem kowe jenenge ampiang. Ya pas mlaku karo dilus-lus. Bumene dadi gedhe. Kok minyak pet. Yesus, ampiang lho dak. Dilus-lus. Ora mbok ngono kuwi. Aku metu Kau pompongan. Jadi ya gampang-gampang susah kok ngeboke ning outlet. Lah apa Piye? Ya kadang ki sing penting ki sebenere iki PDC. Siji PD. PDC. Apa jenenge kowe sing duwe barang ki awakmu lho. Ngono kan. Sing didit ki awakmu lho. Iki barang lak apa dit iki arep mbok bagi karo toko. Kuwi kan caramu piye? Maksudnya bagi toko kan barang iki dikake toko didol, payu, kono kan oleh bati. Ini oleh bati. Ngono kan. Kuwi sing penting PDC kuwi mau. PDC terus kemudian pas apa ngomong karo outlete. Awakmu kudu ngerti pandangan pertama. Pandangan pertama. Oh iya. Lanang mau wedok padha lanange nggo ngopo? Nek wedok kok terus nek dipasake karo rambut. Nah, awakmu ngerti wong pertama kuwi iso ditese. Wong iki dijak jagongan sing ya apa. Misale Sapa awakmu? Heeh. Nah, awakmu ngene kan wonge rada ra cetha. Heeh. Nah, sebab jagone ra cetha. Terus dadi kudu iso mlebu ning gone wong iki mau piye. Misale citing. Nah, iki kan gak ngerti aku wonge. Ya ora tak beli. Ya nek gak ngerti ya gelang rame dileboni. Wonge ndi tok, wonge ndi kan ngono. Ya ta. Ya semua orang itu kan Punya karakter sendiri-sendiri iya. gitu. Carane ngopi, carane mlebu, kan beda-beda. Tapi kan kuwi babakan membaca karakter. Ya Tidak semua sales baru itu iso ngono lho Mas. ya paling ndak kuwi bisa dilihat dulu dong apa yang bisa itu. Bisa didelok sih pas lagi mlebu. Misalnya kamu lagi kula nuwun, disamperin lah. Selesai gitu. Berarti wis. Ora, iki penting mundur. Mboten ngono. Kebanyakan sales-sales mesti mundur. Gitu kan. Aku dene Kula nuwun, mboten niki kula ajeng tumbas aqua. Oh, kelas. Kelas. Ayo. Kempun Putra. Kenapa? Putra. Boten kula sade. Gembok. Ora. Golek Oh, ora. bisa. Ora lah, mesti nek dingonoke mesti metu sik. Ya, Mesti metu sik to, pas metu ya bener tuku aqua. Iki berarti karakternya karakter tuku atos. Gitu kan. Mergo A. Nek misale kowe tukumu kuwi Putra
Putra U. Utus. Lah, ngono. Nah, ini karakternya atos. Ya. Nah, kuwi ditukoni sik Aqua, mari ngono lagi diomongi. Untuk Aqua to, bayar, Bu, jenengan mboten tumbas ampyang. Huruf A pernah jo. Aneh. Kula enten ampyang. Mesti ngayarune ora. Lah, Niki ampyang niki khasiate. Niki saged damel jenengan anu le, gemujeng. oke gembira. Oke. Terus, Mergo ada gruyang mau. oh, Ya toh. Mesti apa saged damel jenengan gemujeng. kembujeng. Wes. Terus, Di titik ning titik iki mau, dhek responnya ya apa? Gitu. misalnya responnya Adem. menang wae. Wah, berarti iki dhek ada masalah. Lah kok bisa saya masalah? Wah, kan kayak sales loh. Cakau, ngomong. Apa ya? Kayak juga play. Terus, sing motor lipen kok. Terus, koyo masalah. Lah iya wis dijak jagongan jaga guyon lho. Terus, gue sih, bisa semua ya. Terus, dia itu, Loh, lah iya lho. terus mulai. Heeh. Mulai, laporan gue. Kalau tahu, Pak, Mbak, di, usahamu di, ano Pak? Masalah. Wala isa loh, itu masalah ini. Kau ngerti? Lah menang tak? Emang menang itu masalah. Jadi mau sesat ya jenenge. Biasa mun kalau dia ngajari kan ngono kan. Kalau gue ngajari kan cetok. Bener. Terus saat aku laporan karo bapak aku dadi salah sih. Betul. Bodoh dhewe. Pak Guru anu niki dudulane ra diremek iki. Lah kenapa? Ya kula niku pun kelas aku 20. Ning kabeh duwe masalah. Ah teker. Ayo aku ane regane 200. Aku 20. 20 loh dah. Nah, kuwi nek nganti apa si otrete mau sing ngono kuwi, maksudnya wis ditukoni misalnya, terus dhek tetep atos. Ini ojo mbok push. Dipush ojo mbok paksa. Gitu kan. Nah, Nah, kira gitu. Bahkan niku cek. Iya. Terus masalah kuwi mungkin ya mau masalah mau atau mungkin dhek lagi lagi duit atau mungkin gak butuh barangmu ngono kan. Nah wes sik mandek sik kuwi besok dipareni neh ngono kan. Nah nek dhek misale wis mulai buka ampyang iki apa to Mas? Nah iki poine san atau ngomongnya mau kok iso gemujeng iki piye? nah mergo apa jenenge mau kan di bridging di apa dijak jagongan mau dhek wis iso nampa pertama mboten mari ngono dhek wis iso oh iya apa Mas ampyang wis ora Mas ning kene bla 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 misalnya tak payu kayak atau apa-apa nah awake dhewe sing iso ngomong benefit dari barang kuwi mau nah benefitnya apa misalnya iki ampyang lho ampyang iki iso apa nambah tenaga ngomong sapa glukosa oh glukosa protein protein Ya, protein saka protein saka kacang oh terus iku juga iso dinggo ngangetke awak saka jahe kepo ya iya terus Ora lho Jon. Hasilin botol iki tutune lapan. iya nah dimulai saka ini khasiat ini jenenge product knowledge unique selling point di situ unique selling point tapi tidak ngaruh kepada si pembeli ya toh belum ngaruh belum nah benefitnya adalah Pak Bu Mas nek jenengan tumbas sadian ampyang niki jenengan dapat untung segini loh ono kan misalnya pasti jawaban mungkin beberapa jawaban ini masih kene gak ada sing golek barang ini nah jadi lakunya adalah niki mungkin enten gambare enten promosine kayak seperti itu nah nek ngasih ra gelem ya wis berarti cangkeme sales salah pasti ada sing salah atau mungkin cangkeme sales memang bermasalah sales ya bisa jadi ora sido ngomong ke sing jajal anu panci di masalah oh ya aja kuwi susane kono ngono sih sing tak apa sing tak omongin ning salese ngono kuwi ning yo gak ngerti gitu wong kan beda cara Ora niku sing angel ya. nah iya Kuwi lho. berarti mau siji adalah PD loro adalah Ngeyel.
ngeyel. Ya ini sing sopan. Duit trik lah, duit trik dhewe. Ketiga, Pelajari anune. pelajari product knowledge. Ora sing kepapat Benefit. benefit dienggo sing tuku, ora dienggo awakmu. Kan ngono to. Sing kelima, Promosi. promosi. Tetep kudu enek, disupport. Promosi apapun. Nah, Beda ya promosi dengan iklan beda lho. yo, jadi alasan tok. Ya lho. Asline. Pentingnya kowe nek kowe sales, iki alasanmu komplit tono. Ya ta. Sing ben iso kowe meyakinkan mereka. Kalau meyakinkan supervisormu. Nah, kalau bilang supervisormu, ben punya laporan ora diseneni. Heeh. Aja tuku aku akeh. Heeh. Sing iku dodol aqua kon sampean. Repot. Yes. Assalamualaikum. Pagi-pagi bikin emosi, tiap hari gue dipanggil kunti. Netizen emang sih, sumpah gue jadi makin bingung dengan semua ini. Gue rasa gue udah mulai gila, gara-gara orang gue gila.